iki? Sik to, Di. Duit tak ngepake Eko. Kendi. Iki lho tak gawa iki lho. Kae jumlahe piro? Kae. Lah kuwi dhewe wis memang ya krungu dhewe to. 8 juta. 8 juta. 10 lho, Di 10. 10 apane demi 8 juta kok 10. Lak ngepake Eko 10. Di, njo, iki duit 10. Genah apa ora? 10 juta ngene tuku panganan didom ning ngene wong-wong 10 ora 8. Kupingmu lho sing kopok demi 8 kok ngengkel. Iki lho duwite lek ora percaya. Peh, masalah mbok aja ilok ya 10 kuwi mah lho, Di. Tunggu dhewe. Wong 10 wola 8. Demi 8 kok 10. Iso apa ora iki? Lah. Lah iki malah 6 iki. Mau kok men to iki? Iki lho tak warai. Iso 6 iki lho. 6 ya. Kuwi 6. Makane sekolah. Cepet. Iki lho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 iki lho. 8 juta. Masalah Di. Wilang 2000 jenenge. Yo, Kongen sik to. Kongene Pak Eko kuwi 10. Lah kowe urung dadi pejabat tak kesusu korup. Ndak nek dadi pejabat lho kowe. iki ora ilang 2000. Goblok kowe iki. Tambah 2000 lho. Jaremu 6 to. Tak hitung nih malah 8 no. Kowe iki sing goblok. Bahaya ya lemes lho kancane ngene iki. Yo. Iki jatahmu. Kon nggih piye iki? Ya PN. Ditulan nang mangan hasilmu jatahmu iki 1 juta. Iki. Ya. Masukno iki. Tanggene nempurne beras ngene Kirman. Beras entek cangkeme kenyah Kirman piye? Iki 1 juta. Iki blonjo. Kan dikongkon blonjo ta ora Pak Eko? Bulo. 1 juta berarti. Iki nggih blonjo. Oh, Panganan kuwi. ya wis sak sirmu belanjane apa kono. Urusana wi. Panganan ora apa ya? Beh, ya oleh akeh to wisan. Wis enak-enak wisan wi. Lah iki turane tak gawane. Kok gowo? Iki tapi aku 1 juta sah olah ditukokne lho ya. Ya oleh nang wisan. Tak tukokne udut barang. Iya, hasilmu. Ya wis ndak budal kono. Oke lah ono. Tak tukokne dhisik ya iki. Iya, Kepoke aman lah. Lah lumayan. cepet kok. Ya, lumayan. Ya kita main bahasa yuk. Gayeng official. Oh iya bener. Mbah, misi Mbah. Ale. Nang mangan ana. Lagi mangan ana ora tak pakan mengko. Jane sapa tak kacela-cela. Aduh. Traya, suyah ini teluk iso apa to kae? Arane sik. Mbah. Monggo kenara. Oh ning kono bae wonge. Kene yo. Wong gendruwo iki. Jane enek apa to ndak rene mangke? Ngene lho, Mbah. Asline iki critane dawa. Tapi lek sampean maksa kon critakne ya tak critakne. Sing maksa awakmu sapa? Aku wis ora maksa awakmu ngono kuwi. Ceritane. Jadi ngene lho, Mbah. Iya. Aku kan ning dalan. Ah, Ning dalan, ning pinggir dalan ngono lho. Ya aku digandeng karo bocah mbuh ora genah.
cara member ngono kayak ini. Wong gendeng ngono ya sing ngono. Ya paling wong gendeng. Lah wong digeret to, dijak mlayu, tekan alas, tekan hutan-hutan ngono kae lho. Ya penak no. Penak ndokmu kene cerita urung mari kok. Penak-penak. Ya penak ning alas. Iya to jane iki. Terus piye ceritane nah? Lah aku kan ditinggal mlayu lho. Bayo. Ya beneran lho ya. Sing gawe awakmu terus tinggal ngalih kuwi. Tinggal ngalih. Nganti 3 dina ora roh dalan mulih. Ya mulakno awakmu kaya gendruwo malian. 3 dina ora mulih nang alas. Ya kae to. Kaya wong gendeng. Terus jenenge sapa? Ciri-cirine iki gak apa wonge iki nggae ketu ireng. Heeh. Nah, soalnya mesti ndek, mbok menawa sampean roh ngono lho. Jae awake kuru ngono lho. Kayak cak wong rakupen ngono lho. Wah, ngamane rada gugep ngono kuwi. Heeh paling. Heeh. Kaya wis pernah ngerti aku, tapi sapa ya? Sopo? Mbok menawa sampean ngerti, Mbah? Apa bocah ki lontrong-lontrong wong loro ngono? Mbok ya kae dhewe kok wonge. Demi kaya wong Bambung ngono lho. Oke. Wis ngerti. Sik. Pak Ndiko anu dhisik ya. Oh iya, heeh. Onan-onan ae wis. Kuwi apa kuwi, Mbah? Iki lho, Nduk, tak kae buntelan. Buntelan apa? Awakmu seneng tenan karo dalanan kuwi. Ora seneng. Terus Dunge aku dhewe rewer tekan alas kuwi lho. Aku saiki goleki bocah oh, iki. golek bocahe. Piye jane iki? Engko ben anu, ben bocah mara dhewe nggenamu ngono ya. Tenan ngono. Heeh. Tumanane sik ya. Heeh. Semelekete. Bah. Yo. Iki gawanen kok sebarane ngarep omahmu. Ya. Ganja ya, Mbah? Ganja apa to? Oh iya iki. Narkoboy. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Itu to, Mbah. Apa? Iki meteng pirang sasi? Iki wis 3 tahun ora metu-metu kok. Oh. Dapurmu apa ngomong kaya ngono kuwi. Iki wis sebarne ngono. Heeh. Aja dipangan lho ya. Kayak narkoboy ae. Wis ngono ae. Baik ora isane ya ngono kuwi. Oh, ya ora apa-apa, Mbah. Mbok menawa berhasil. Nah, dan disebar ngono ya. Heeh. Ngono ya. Heeh. Wis matur suwun, Mbah ya. Nah, wis. Heeh. Wis. Ya. Ngene no. Oh iya, heeh. Wong tuwa iku kudu hormat ngono. Sehat-sehat ya Dedik bayi. Oh, mangka tenan kowe. Mare, apa ya? Pitikku kamu wis mangan apa orang